Menawi panjenengan badhe mirsani maneka warni dolanan tradisional, panjenengan saged tindak ing Padusunan Pandes, Panggung Harjo, Sewon Bantul. Jaman milenial paring pangaribawa ageng ing tengahing masyarakat mboten namung tiyang dewasa, ananging ugi para lare. Salah setunggalipun ingkang ka pangaribawa ing jaman sarwamuka inggih ing menika babagan kabudayan. Minngka peranganingkabudaudayan dolanan lare ugi kappangaribowo. Duk Rikala semanten lari-lari sami dolanan tradisional, ananging sak ugi sampun kaadaan kalian dolanan modern menopotine gadgett. Minangka Kito budaya, Ngayogykarto Masipun badi Tanansah jagi lestantuning budaya kalebet dolanan tradisional. ggi Kampung Pandes ing Kalurahan Panggung Harjo, Kapanewon Sewon Bantul, ingkang warganipun tasih setyo tuhu geleluri dolanan tradisional. Ing lalat dan menika wonten puluhan pengrajin dolanan tradisional, Wiwit damel wayang saking delancang, kentongan, kurungan alit, ankrek, payung lan sak piturutipun. Salas tunggalipun inggih menika Mmbah Atowiyana, ingngkag yuswanipun sampun ngecek wolung dasa kalih tahun. Sinau semana katen piambakipun tasih setya tuhu damel dolanan tradisional menika ing selo-selaning wekdal. Mbah Tomo wiya nangandharaken bilih damel dolanan menika wiwit tasih alit. Nggih. Sikene. Sikene boten repi taun dhewe ngoten tasih saking alit pun damel nggih, Mbah? Nggih, kecile nggih kan damel ngaten iki. Arendukne ana wong ra dirakun dicokorake. Nggih. Yeah. <laughs> Menawir Rumiye nyadini pun wonten pundi mba? Nyi ten bantul, pasar jodol, nyi ten gudian, nyi ten kota gede, padi pendak pasaran Sinausor gini pun namungkale hewugang 100 dumugi selangkong ewu rupiah kumantong kalian jenisipun. bahwa tema Wiyono badhe tansah jaga budaya ingkang ngemot bobot filosofis ingkang inggil ing tengahing jaman milenial. Maka widhil lan wendi asung palapuran